Bismillahirrahmanirrahim. Mari Wata juzulan menang apa wasiat bil maklumi kelawan perkara kang kinawaruan wal majhul perkara kang majhul wal maujud lan perkara kang wujud wal maktub lan perkara kang ora wujud wa ya utawi wasiat minas sulusi ku saking sepertelo fa in jaga lamun tambah luwih wis kok sepertelo wakofa mongko den kandhekake apa mazhab ala ijazatil warasa ing atase uni nglurusake para waris wala tazulan ora wenang apa wasiat warisin maring wong kang maring waris marang waris wala yajulan ora wenang apa wasiat warisin marang waris illa ayyujiza kalau kejaba yen tong lurusake ae wasiat bakil warasati opo sapa sekene para waris wa tasikulan sapa wasiat mingkulin sange saben-saben suci balikin wong kang balik akhir kang berakal kuling utamal likit marang saben-saben wong kang nampa milik bi bisa billahi lan ing dalem dalan kang diridani Gusti Allah wa tasikulan sapa wasiat laman marang wong ijtama ijtamaat kang kumpul di dalam man khamsu khisalin apa 5 boro-boro perkara Al-Islamu suci ku Islam wala keluar dunia kalau kuriatun berdiko wala amanatu lan kena den percaya saben wong Islam kena wasiat kanthi perkara kang kinaweran utawa perkara kang ora kinaweruan kanthi barang sing wujud utawa barang sing durung wujud artinya itu pun ya nek ra roh nggo panggungane jelas iki sebenarnya wasiat iki niku sah wasiat tapi mesti ini orang sing jabu saja pasimon atau buku jurusan lor pikir bebas iku pek ngoten niku ya kejabur yang kali Tegal kok mikire itu nek ngono wae. Jadi maksud niku umpamane wadon radang. Kowe dhewe ngoten lho. Kaguyonan. Barang niku bae wujud utawa durung wujud kena diwasiat. Lah wasiat niku kudu saking sak botol tinggal mayit. Oh gak ono luwehi kejaba. Nggih. Nek nganti luwih iku dikandhekake marang lurus saking para waris. Artine pripun nek para waris entuk ya gak apa-apa. Ya artine berarti kan wong-wong sing duwe hak napa warisane kan dijalui kesepakatan. Iya le umpamane piye yo umpamane kita kan ngoten. Nggih. Nomor loro rasa wasiat marang waris dhewe. Ora sah wasiat marang waris dhewe. Artine bentuk wong sing gak waris. Kejaba kejaba nek atas kesepakatane kabeh waris. Nggih, atas kesepakatane kabeh waris. Malah sing paling nyaman wasiat karo mantu. Tapi sing amanah bakal nek ora ana wong kowe sing dhisik iki bakal ngene nek karo mantu kan bener apa soalé mantu gak waris. Lah wong waris kan anake. Paham ya? Jadi niku posisi wong sing masih sing mekas ora kok mekas sampai dituku mboten. Engko nek aku wis ora ono, iki engko lek nonton ini aku turun ya, iki engko kowe kok ngene. Ngoten. Iki. Dadi sing jajak kalur, ora kalure aku kos anak kidul desa kok wae nek tuku
mau sama loro-loro juga kali Ibrono kanggo masjid pamane. Sing kula desa niku bagian iki sing patake sing etan desa bagian sing lor desa akeh banget. Kok itu desa ana kula desa ana lor desa etan desa kan ngoten iki. Ngoten betul iki. Nggih. Jadi kok pamane tanah iku anjen tak wakafno kanggo sabilillah. Nggih. Iku nek diwasiatno nek jumlah tanah niku ngluwih sak pertelone keduweane wong sing wasiat iku kena dengan catatan nganggo kesepakatane irine kabeh warisi. Jadi ora sah marang terus ora sah wasiat marang waris iki kejaba yen para warisane nglurusake. Pamane ditindak anake sing urip nyatane urung nikah. Akhire diwasiati iku bagene adi minangka ijole biaya kanggo nikah. Jane kan ketutupe kan gak perkara jumlah ning perkara posisi wasiat halale wong sing diwasiati padahal iku waris dhewe. Lah ngateke nalika jumlah to niku kan kena. Paham ini. Wasiat itu sah saking saben-saben wong sing balik. Ya tetap biasa wong wasiat itu ibadah. Persyaratannya tetap kudu ketemu. Nggih. Syarat saya wasiat niku 5 kudu Islam. Nggih. Kudu wong Islam. Loh, ngajeng. Wasiat iku sah saking saben-saben wong sing balik, wong sing duweni akal. Lan wong sing duweni wasiat kudu wong kang bisa miliki barang kang diwasiatake. Nggih. Utawa atas namane makili kepemilikane. Wong sing duweni wasiat kudu wong sing iso miliki barang sing diwasiatake. Wasiat uga sah kanggo ngamal nuju marang ridane Allah Taala. Sing diwasake iku. Ngadeku sakrana nek tumuju tegene ridane pengiran pamane wau sing kados kanggo nggih sing Tegal Kidul desa iku tak ibrono nggo masjid. Ben kanggo ngramekno keperluan masjid. Niku contoh paling gampang mawon sing angel-angel gak usah. Risah wasiat mau kang mulai perkara iki. Jadi syarat saya niku tetep kudu kumpul wong iki mesti pripun. Dadi aja cicil. Sah wasiat marang sing ngumpulake perkara iki yaiku siji kudu Islam, nomor loro kudu balik. Nomor 3 kudu diakal gak geblek. Nomor 4 kudu wong merdeka, sing nomor 5 kudu kena dipercaya kudu amanah. Nggih, ora kudu adol. Nggih. Karena kudu adol kan gak amanah. Kita 2 kali nikah mulai kita nerake kira-kira hukum nikah wa malam perkara tak lakukan berhubungan apa mak bihi kelawan nikah wa nikah utawi nikah mustahabun juga den sunatake liman kedua ya tajukan butuh sapa man ilahi marang nikah niku disunatno ora wong sing butuh nikah wa ya jujulan tanggal hurri yo mati ku ayat jemaahnya apa yen to ngumpulake sapa wong merdeka bae arbae haramira ing dalem antane papat wadon merdeka. Semono uga nikah niku wenang nggih. Nalika kepengin ngumpulake antarane widon pat sing merdeka. Nah, wah merdeka ku jatahe apa wala adilan kedue budak ora kula ayes mampu ento ngumpulake sapa abet bena sanata ini dalam antaranya itu dulu. Neng budak iku jantai namun kali.
Wala yang kula ora kena nikah sapa guru wong mesti pamatan ing amat budak wedok illa bisarto ini ang kejaba lawan salah loro wong lanang merdeka iku gantuk nikah karo amat apa budak wedok kejaba nek netepi syarat loro adami soda kilkoroti rupane ora anane mas kawin ini wedok merdeka syarat sing pisanan nalika ora duwe mas kawin kanggo wong wedok merdeka misale iki gak ono amat iki wa qawlana lan kuwatir zina utawa nek kuwatir zina ora gak kuat wis kuat ngempet wis penting timbangane zina Wana loro rajuli utami kuwi ningali wong lanang ilal marati marang wong wedok ala sab'ati alubin ing atase 7 grogro werna di menangi uli ningali wong lanang marang wedok itu pada 7 perkara ahaduha utawi salah siji sabah naudhuruhu iku ningali lanang ila ajin nabiyatin marang wadon liya li ghairi hajati marang li ghairi hajati krana liyane hajat fa ghairu jaizin monggo iku ora wenang ningali wong wadon wong lanang marang wedok iku netepi pitung werna ahaduha naudhuruhu ila ajnabiyatin li ghairi hajatin fa ghairu jaiz iku siji iku ulene nyali wong wedok wong lanang marang wedokan liya tanpa ana hajat lha nek ana hajat iku fa ghairu jaiz niku ukae itu gak ana kebutuhan apa-apa sing bangsa kaki lho kita maksude ora kok bangsa kebutuhan nafsu aku kepengin roh ayune sepiro berarti kebutuhan nafsu wasani utai kang kami kenal lho iku ningali wong lanang lho wong lanang ila zaujati marang bojone wadon wa amati lan amate rajul faya juru monggo iku wenang ayan dulu monggo eno ningali sapa rajul milama marang perkara adal farji kang saliyane farji mingguma saking zaujah lan amat sing nomor loro ningali wong lanang marang bojone lan amate mula nek wong lanang kok ndelok kita ngerti marang bojone utawa amate iku kena kejaba nggih farjine bojone utawa amate nggih lan iki sing repot biasane tanpa ono hajat tanpa ono hajat itu udah delok nah hajat itu nopo hajat itu macam-macam kadang kan butuh nopo nih nontoni tapi itu termasuk hajat nah nontoni kan no tapi delok tuh gini bukan ngulik-ngulik butuh gak bisa nino betul wasali sunai kang kaping 3 wasali sunai kang kaping 3 naudhuruhu iku ningali lanang ila dawati maharimi manggil wadon mahrami rajul au amati utawa amati rajul al muzawwajati kang den rabekake fajar jujur wewenang apa nato fima ing dalem barang ada kang saliyane mah baina surrati kang tetep ing dalem antarane udel wa rubati lan dengkul sing nomor 3 ningaline wong lanang marang wadon mahrumi utawa amate kang kudu dinikahke karo wong lanang liya nggih dadi nek ningaline wong lanang marang mahrumi utawa amate sing wis dikahno wong liya kena didelok kena ditingali nggih fa yajuzu fi ma dama baina surrati wa rubati tapi sing ora didelok sing ora dingerti mu perkara kabeh ning liyane apa kang antarane udel lan dengkul nggih dadi pupu yo gak oleh nggih pupu gak oleh
Warabi utai kang nomor tawi kang kaping papat anna lurul ningali li ajli nikahi krana ning arai nikah bahwa saya jujur mewenang apa nandur ilal wajhi marang rai wal kafaini lan pepe luru sing nomor papat ningali krana butuh dinikah atau biasa nek pertama kali ditaruhno dikenalno kenalan nggih boten kenalane yo ora dadak cekal tangan bentuk nggih niku menawa ningali lho ora kok dijejerno kantuk ora salaman yo tak beruntuk salaman pomane tukar cincin gunungan cincin kantuk sing ngono kudu calon marang tuane kudu calon marang tuane digono dhewe ora itu soalé durung bojone lah sing kono wis sekedar ndelok ngingeti wajah Faya juzu ya wajib kafai sing to iku ndelok rai karo pepeh loro dadi karaktere wong wedok iku kok didelok mung wajah makane wong lanang ora ndelok wajahe wong wedok ya nalika arep dirabi arep dinikah lah nek MPP ya kan roh gawene roh gawe cak patok gawe masuk apa ora lah ngoten iku ya bener-bener jajal MPP sampeyan rapatno dikeneng apa ora kare-kare kok benggah wah boros iki kaya itu ora boros sakit ora sampean roh wayune jagakake bar MPP benggah ora gelem dirapotno wah iki nomor duit piro entek mamane akhire ra sido MPP bolong kabeh dijine ra gelem rapet pamane niku wis rapet kabeh jelas sing penting kapale biru berarti penggaweane regep rapet kene ape loro wong diploro dikon tak bocah itu kantone basule di kacau iki kok tak bocah ora kok tak bocah ngoten patung gawe soalé awak dhewe iku wong Jawa ora kuat teges mloro mboten mung sampeyan ora biadani yo wal kaum isu utawi kang kaping 5 Paulo nggih nganti-nganti kebiasaane wong ku nalika arep nikah nggih mbok tukar cincin mbok apa jeneng ngoten niku ndodot lawang nggih ngoten niku biasane ana tukar cincin tukar cincin sing ngowehno sing ngenggono kudu calon maratuwa ora oleh calon bojo ngenggono kantuk soalnya durung mahram nggih lah kula kepengin foto lah kepengin oleh dipoto ning aja jejer atine aja jejer ya depan wektu nalika umpamane pas khidbah nah pertama kali kan kenal kan jenenge taruh iku ngenalke antarane keluarga calon nganten lanang karo keluarga calon wedok uga utawa nggih ngenalno antara calon nganten lanang karo calon nganten wedok secara pribadi jadi taruh gitu karo khidbah nek khidbah niku nontoni ora didelok wau kowe tak kenal karo iki nggih iki cara kowe masuk apa ora tak deloke sik Pak ngoten cara kasarane kowe delok apa delok raine wae glumi akhire delok tangane ngoten lho nembe nggih lah nek kepengin jejer dipegangi nggih dipegangi sing kanggo bengangi mahrum halale cawe itu nggih oh gak calon maratuwa wedoke nganten lanang sing hubungan calon maratuwane lanang nganten lanang ben hal kanggo anake wedok jadi umpamane nek dibongkar antarane pakane nganten calon nganten wedok kan halo tak tumrap nganten calon nganten lan soalnya padha lanang lah nek dibenggang pakane ibuke calon nganten wedok berarti calon maratuwa wedoke nganten lanang kan durung mahram kecuali nek dadi maratuwane nggih mahram krana kemaratuwaan ngoten dulu soalnya kan nek ditangguli aja foto kangilan
Jadi kudu disikapi carane piye oleh foto. Sing paling aman ya nalika akhire niku sing calon ngaten wedok ngatongke tangane gak perlu dalem duit, nggih perlu ditotoni niku difoto depan. Oh iki foto aku kebak bayi tujuku. Ngoten, nggih. Wal qamisu takang ngaping 5 ana dhewe kuningan lil mudawati. Krana nambani. Yo saniki wae dicabul. Dukun cabul dicekal tangane dilus-lus mulai. Nek TV tapi pun nek kenyataan karo. Fanya jujur menang apa nandur ila maudi ila mawadi marang perkara panggonan alati ya kajukan dosa sapa rajul ilaha marang mati. Sing nomor 5 nang ningali wong wedok krana arahe nambani. Lah ngoten sing oleh delok oleh ngingeti perkara sing dibutuhke kanggo nambani. Contohnya bokok, tumrape mantri suntik, kadang bunga cawe wedok atau bunga utang lanang ning mantrine wedok atau mantri lanang atau bocah lanang ngoten niku untuk delok bokok. Wasa disuntai kang kaping 6 ana dori kuningali syahadati kalau maksane awalil muamalah itu utawa sawu gawe. Nek mengatakan saya disebut menang apa ana dori ningali. Ana dori kuningali. Ilal wajhi marang rai khosotan kelawan tertentu. Sing nomor 6 menang ningali maring wong wedok liya krana nyekseni. Saksi dari saksi. Awalil muamalah itu tau krana sawu gawe. Toko, dodol. Mati lu kena dapur pasar. Banyak juga naburu nang wajibnya sing didelok mungkin kok ning gone ndelok ra itu. Khusus ora oleh aneh-aneh. Wasabi utai kang kaping 7 ana doro kuningali lal amati marang amat inda betiyahiyat. Ing dalem nalikane tuku amat. Sing nomor 7 delok to ningali marang amat nalika karep tuku amat. Soalnya juga kuwi dijual belikan nggih. Karena saniki dilarang nggih hukum internasional melarang harganya terlalu dakan. Mana wis gak ono amat gak ono abet. Faya jujur menang apa nadori ini apa nadori kan. Faya jujur menang apa nadori ilang mawati mana berperupakan guna alati. Ya tajukan buta soporojo ilah taklibi marang ngulang alik amat. Jadi nek karep nuku amat niku kena delok sing dibutuhke. Nah niku didelok pamane delok kebutuhane amat. Iki aku butuh wong tanggo wong sugih wae tanggo apa wae nyusoni anakku. Nyusoni anakku. Tapi saya kalau wah lu sing payu dari gede mangane. Sing dibutuhke kan apa? Utawa lu tukang ngomong waktu lu sing tokoh sekiranya akan ngomong kuat jadi lu sing bapak akhirnya kena dil belum diulali kena faslun wala yasyaku aku nikahi illa biwaliin wa syahidai adlin mudi wa suara al-fatihah.